Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan Sunny Channel ya. Saat ini kita akan membahas tentang yaitu falsafah Jawa ya. Falsafah Jawa yaitu ada perkataan ya, kena iwake tapi ora butek banyune. Maknanya bahwa orang-orang Jawa itu dalam mencari ikan ya, yen ing madosi ulam, madosi iwak, mencari ikan itu bagaimana pripun saged mendet iwakipun, mendet ulamipun, ngambil ikannya tapi tidak keruh airnya. Inilah falsafahnya orang Jawa ya, sehingga mereka di dalam mencari kehidupan ya, perantauan, mungkin banyak orang-orang Jawa mereka modalnya adalah seperti itu. Piye carane goleki iwak tapi banyune mereka tetap resik ya, maka bagaimana caranya? Nah, inilah falsafahnya tiang-tiang Jawi inggih menika salah setunggalipun pripun ngupadaya rejeki, nanging inggih menika boten ngrusak suasana lan keadaan wonten ing sekitaripun. Pripun iso jiko iwak tapi boten butek banyune. Inilah falsafah tiang Jawi ya. Bagi orang-orang Jawa, tiang-tiang Jawi menika mesti ngertos inggih menika unen-unen menika. Lah pripun kita saged mraktekaken menika? Mestinipun kedah wicaksana, bijaksana. Ada saat-saatnya ya, bagaimana pripun ya mengambil ikan yang tenang ini tapi tidak keruh airnya. Bisa dipancing ya, dipancing atau mungkin dipakai apa ya. Inilah salah satu yaitu ilmu kehidupan ya, ilmu urip. Sang urip ana ing donya menika cara golek upa tanpa ngrogekke wong liya ya, ngambil ikannya tapi tidak keruh airnya. Dimanapun berada, suasana yang dulunya ketika kita hadir di tempat itu tidak menjadi keruh ya, tidak menjadi suasananya itu keruh, tapi juga bisa mendapat ikannya. Itulah falsafahipun tiang Jawi pripun golek iwak menika ya, mendet ulam wonten ing kali atau kolam, nanging banyunipun nika boten nganti butek, boten nganti diobak-obak ngoten ya. Inilah nasihat saking tiang-tiang leluhur, para winasis riyin ingkang sakmenika tiang-tiang Jawi menika sehingga saged gesang wonten ing pundi papan kemawon ya, wonten ing donya menika ya, teng perantauan menika kathah tiang-tiang Jawi nggih. Kula piyambak nggih niki teng Bekasi ya, di Bekasi, di kota kecil di Bekasi ya. Nah, ini ada kolam kecil, ini pun mengandung makna kehidupan, sehingga kepada sederek daya khususipun tiang-tiang Jawi setiap sesuatu pasti ada pelajarannya pun wonten inggih menika pelajaran boten wonten ing sekolah kemawon ya, wonten ing kolam ingkang alit menika pun kita panjenengan sami saged sinau kawruh Jawi ingkang rumiyin sampun dipun praktekaken para leluhur kita ya, para tiang-tiang dulu ya, menika saged mraktekaken menika sehingga
Nek tiyang Jawi menika mboten aneh tersebar wonten ing donya menika nggih teng Indonesia teng pundi kemawon mesti menika wonten tiyang Jawi. Mangkaten para sedaya ngaji kawruh Jawa nggih. Ngaji falsafah Jawa kawruh Jawa mugi-mugi wonten manfaatipun. Billahi taufik wal hidayah. Rahayu salam rahayu wilujeng donya akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.